Kamu keri dhewe ta we, didandani. Dikit dhewe malah. Masa? Lah pedosis bombe iki pura. Lah dalah, rokok. Ono koper. Udah mau ora apa-apa manis. Nek wong lanang iki irenge ora apa-apa ya ta. Lanang manis. Kuwi mesti wong manis iki menandakan dia pekerja keras. Ya ta, nek wong ireng-ireng ngono ki. Mangkane bojoku ya ireng Mas sampai ra ketok. Nama siapa? Ari. Ari dibuka tangannya didekati. Culik mentok kelas piro? Kelas 5. SD. Oh, SD kabeh. Kowe SD. Apa out ya? Tenanan iki ditekoni kok iki mesti ngono. Lah, ayo geser. Tenanan ditekoni. Tenanan ayo. PAUD. Sing ngapusi. Ora percaya. Yo sumpane. Lah yo piro kelas piro? Aku lagi kelas loro SD. Bocah wis sunat kulo. Yo kawak kunan. Ora SD jare kawak. Lah yo kawak.